Mungkin tau undang mrene iki undang cepet ya, Mo. Kok malah nggawa gubuk barang lho anyen ya kepiye ya, Ngen. Wong tak nggo hiburan sedeng aku tuwa ning bute tak nggo hiburan. Kemu nyawer ta ora? Ora usah tak sawer, Lin. Nyawer iku apa ta paedahe? Nganggo biaya. Wong jaluke wis diweki kok. Ya Mo, ki ngene lho Mo. Nganti aku nunggu sak tekamu karo Kang Gareng ki mikirke piye kadhaane Ndara Bratasena kang wektu iki dina urung iso entuk tamba. Tak kandhani ya, Le. Nak kandhane Kanjeng Hyang Kresna dipayana pendaramu Bratasena ki gerahe ora kur gerah. Angel tambane nak pancen urung wancine. Angele piye? Lah, kok iso ora angel piye nggih? Kowe iso nemukke kembang sakwit kang werna papat. Ngene ku ngene lho, Mok. Kowe luru kembang werna papat, engko mek telu. Cendel nak kono, iki apa kembange ndok kene? Iku jenenge ngapusi, Le. Apus-apus iku ya ana apike ning ana eleke. Ya ta? Wah ngono iku dak ya. Lah ya melane sulit. Sing iso mbatang iki ora liya pendaramu si Bathara Kresna. Awit dene iki Dewa Mangijawantah. Aku kupingku kaya budeg aku. Jarke Mas, jarke angger wis muni wis. Gocok engko kok iso. Ngangsane wisane ora iso sekali wae. Iya. Ya, carane ngono Le. Lur kembang sakwit kang werna papat. Wah, le lurunan ya, Trek. Kowe ngalor tak aku ngidul. Tangeh nganggo lamun kang nak kowe antarane aku sing iso nemokke. Kowe jeng ngoyak ae ya wis apik-apik kok. Lah terus piye iki mo cara nunggu pendaramu Bathara Kresna Le? Ditunggu nang kene. Ya, ditunggu Ndara Bathara Kresna yen tekanke. Lah Yang Semar kaya ngapa, Yang? Ndara kula antos santos sak menika diarep-arep anak lan kula Gus Yang Semar ya Yang dos pundi samangke pados saged anambani usadane dening gerahe Ndara Bratasena Den Yang Semar abot loro kembang sakwit kang werna papat kuwi
ana endi dununge. Mula ya Yang saka sawetara kowe teng ana ing lamesireng jaganing sawetara aku tak golek tamba sekira senambane Yai Gandastratmada. Oh nggih, kula tansah ndederek napa ingkang dipun kersake dening Ndara Bathara Kresna kula nggih ngoten Gus Yang Semar. Aku njaluk pamit ya Yang. Yang Semar ya pamit. Kowe nang Jodipati le. Aku tak nyegat pendaramu. Ya Darana. Rana ya sayo ya. Nanging ya sing ati-ati aja pisan ndumuk. Njaluk apa aja turuti ya. Ya wis kaya ngono ya mau aku tak nanggone apa Kindara Bratasena ya nang Jodipati ya. Tak dongake slamet ya, Ngger. Jagat anakku, apa iki sing ana kang aran swargaku iki? Lho. Kok sik to? Kowe iki aku Bima Sakti aku. Oh, Bima Sakti bener. Lah kok mlaku-mlaku golek swargaku? Ana ngendi dununge? Wolohe Pawongan. Lho kok Pawongan jare? Aku iki ya Bathara Kresna kalipan donya mbaraidap. Butuh aku takok marang swargaku. Wah, kowe takok swarga bener. Kae lho. Ya ta? Nang Praja Ngastina kae ana wong sing rupane kaya kowe. Ya, yo. Iku takonen swargane iku digawa. Ketoke dotong-dotong nganti kudu rakat nggawa mau. Temenan ya. Ya. Yo, yen paling ngono wis tak cekele engko ya. Ya. Nanging yo kowe nek wis kasembadan aja lali aku, Dak, ya. Ya wis. Ayo.
wong Astina ana pawongan sing wujute kaya aku nggo swarga ayo cekel ana dakan dunungmu. Iki buron laron dening kongkonane Duryudana Ledyan keparat. Yen ngono kowe iki sapa aku Jayasena Bali ingkang sakti aku. Oh Bima sakti karepem gawe swargaku. Kandhane Kresna yen ana wong sing bentek kaya aku ya iki sing gawe swargaku. Lah dalah yen kaya ngono ra kok karepake kok dhewe apa sing kok karepake? Ora ana kanggo swarga entuk ora. Yen ora entuk Pancanaka ayo hak karepmu tak wujuti. Ayo. Wah. Ayo. Padha rebut. Lah ika kepiye lho. Ya, yen pancen kaya ngono. Abot dikaya ngapa tetep tak wujuti yen aku urung Tok Kyai Ganda Asmada tambane durung bali ana ing pulo tanah Jawa. Yen caka pikir aku munggah ana Mega Malang. Kaya ngapa jadi mengko kutuk lawan ya kuwi sing tambane dening Ganda Asmada.
Ayo ya, Truk. Om gerah kok semene gedene. Angger ditakoki isine mung gereng-gereng tok, Den. Den. Sampeyan njaluk napa? Iya, Truk ngene iku. Mbah. Reng. Aja ngewe-ngewe pikir aku, Reng. Aku malah bingung. Wong njaluk kok gereng iku njaluk kepiye? Truk. Den, dungu-dungu wong lire wong rada gerah aku ya dungu-dungu ngono lho, Dik. Iya ah. Ayo, Den. Den. Gus. Sampan kula ki napa? Ya, lho. Lho kok iya iki piye, Kang? Mbuh. Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Lha iki kepiye ya nggone Ndara Bratasena gedene semene ora ndang oleh tombo. Ya. Lah mula Kang wektu iki dina ditunggu Kang saka sawetara mengko ra ya ana. Ditunggu sawetara mengko ana tombo teko. Iya ya mbok ah. Iku mau lho. Nah ana kembang sawit kang werna papat dijupuk dinggo tombo Ndara Bratasena. Ngono lho. Wong gerah iki ya ora gerah apa-apa, iso gereng-gereng ya doyan mangan. Lha wong upama wong gerah mangane kok entek sepiring mumpung. Lho iya dak ya iku wae Kang sing bingungno wong. Ayo, wong gerah mangane kok entek pirang-pirang lho. Reng. Truk non. Aja mirang-mirang mboten kok mirang-mirangno ya. Yes, ditunggu ae. Kaya ngapa mengko ra ya ana, Gen? Jantakus tapucuk ing Mega Malang. Golek tambaning Yayai Ganda Astatmada. Nanging kok ing pambudi ana wujudan Bratasena wis katon loro. Ya ki meh lho. Tapucuk ing Mega Malang kok ana sipating manusa ora beda kaya dening Yayi Ganda Astatmada. Ana teping sirike Mega Malang ya tak parani yen kaya
lah iya ya. Yayi Gondastatmada. Dudu. Lah kok dudu? Aku Bima Sakti aku. Wah Bima Sakti bener. Lah manggonmu kan nanggoning teping sringing Mega Malang lah. Pangertenono. Wisnu kanthi aku pucing Mega Malang golek swarga aku lho. Wong swarga kok nganti kowe tapa nak pucuking Mega Malang jarin kandha wong Brambra ki swarga manggone nang dhuwur ngono lho. Bakune. Yen swarga nang dhuwur ra ngono ya. Ana tetembungan bisa munggah swarga munggah iki nang dinggon tetep rak dhuwur. Ya ta ora? Coba sing kok kempit ki lungake sik. Tak jarwani sawetara ya ben. Kalungake. Oh wis. Ya. Ngene ya Bima Sakti kowe iki ra dudu Yayi Gondastatmada dudu aku Bima Sakti aku. Kowe tapa ning Mega Malang ki budhe ra golek swarga bener. Ora kok golek dununging swarga lan naraka iki kepiwujude lan kepiye kedadyane ing donya padha ageger ngenakake ya wujuding swarga lawan naraka. Wah, kowe iki terus ngene ya. Apa kowe kalingan nalika jaman kowe meguru ana ing Segara Kidul? Wis lali aku lali aja dieling-eling. Ya. Aku guru iki aku iki mung golek swarga lawan neraka mung dununging nang ndi milik weruh. Kowe milik weruh swarga lan kowe milik weruh neraka, bener. Neraka ki saben dina iso kok tungguli swarga ora beda, saben dina iso kok gandeng. Ah, aja ngono ah. Tarewangi kaya ngene iki butuh aku milik weruh swarga lawan sinaraka. Kowe milih weruh swarga ya tak dudohno ya. Kok kowe aja kaget. Kae sak ngisoring Mega Malang sing pancer ing Jawa Tengah kae. Ya, kae kok ana wong sekembar karo kowe padha padudon. Ya. Padudon ki apa padudon ku? Padudon kuwi tumo. Padudon kuwi tukaran kae. Lah sing dudur, lah sing denger sapa? Kabeh-kabeh do takok swarga. Kaya kowe iki. Ngono ya. Lah kae kudu kowe sing tanggung jawab. Awit kowe iki ndahe gegere ing pulo tanah Jawa. Ya ta? Kok geger piye? Lah kowe ndok saka ragamu kok tinggal. Aja ngono kok anak ndungu wong, lho kok aja ngono jare. Kowe iki ngerti aku barang ngerti. Lah sapa? Wisnu lho lah iya. Wisnu kuwi netepi janing Rama Pikulun Bathara Guru. Aku dikon ngelang-elang jagat. Nek ana ngene iki sing tanggung jawab ya pancen aku. Ngono ya. Kowe medhon ya. Engko perkara swargamu, nerakamu kowe milik roh, tak dudono. Nek panyeke bodhone aja takon dosa ora. Kowe tahu aku bodhoni. Ora lho lah iya. Ya nek panyeke wis ora tembodhoni, saiki sayo ya. Bareng mesake ragamu lho ya Gondastatmada. Ora aku ora Gondastatmada ora kok sing nang kene nang kono iki Yayi Gondastatmada. Ndak. Lah kowe iki arep Bima Sakti bener, Bima Sakti aku. Nek Bima Sakti saiki ngene ya, aku njaluk tulung.
Sapa sing bisa tak tulungan kejaba kowe aku njaluk tulung. Sapa mau sing mbok tulungi kok pira regane? Kowe njaluk apa bakal tak turuti. Dadi engko kowe iki njaluk tulung. Tulunge piye kae? Dening Yayi Ganda Astamada kuwi warasna nak wis waras kowe iki njaluk apa tak turuti. Temenan? Ya wis. Yen kaya ngono kowe nangguriku aku tamedhul saking Madyapada ana ing Jodipati tak tambanane.
Den. Ayo bola. Sik. Sampean ampun mrep apa niku ngendel-ngendelke lho Den. Yang beyang. Ini taat basake gene luluh marang pikire. Ya. Den. Sapa iki? Lah iki lho sing marai. Pun sampean minggir. Sing gawe kosek ing jagat ya pancen ngene iki. Den. Kok ya beda ya. Sampean iki aku Bima Sakti. Oh, Bima Sakti. Sing direbut nganti kaya ngene iki sapa? Aku golek swarga lawan naraka. Bakune. Lah wong golek swarga karo naraka kok mbok rewangi ngono, Rata. Eling Purwa Madyawasana. Nak pancen diucul aku ya semenuga. Aku ora butuh nglumpukake, ya ta? Kok rewangi kaya ngono? Kok rewangi kepiye? Kok rewangi kaya sing didan dikelawan Ndara Bathara Kresna ing sekawit. Wong merasa ucul saka raga alah. Lah kembange wis oleh sicok, Den. Kembange wis oleh sicok. Agar kembang iki nglumpuk berarti rampung. Iki wis beres ya. Ayo. Wayang bar setengah loro ya biasa, jam 8 wis munggah kok. Ayo setengah 8 wis gegere kaya ngono. Wis mriyang, wis sampean kendel mawon. Niki nunggu napa niku Ndara Bathara Kresna. Oh, Yang Semar aku teka lho, Yang. Pripun Den, Yang? Cara tlontong-tlontong wis bakal katon. Aku madhep ing Mega Malang. Kepanggih. Wujuding ya kuwi Yayi Gandhatratmada ning beda warnane. Ya toh? Nak ngendikane aku ora samar. Jenenge Bima Sakti. Oh, jenenge Bima Sakti. Ya, Yang. Lah terus wonten pundi Sakti nang kula ajeng jak wonten ing Jodipati kaku dikon dhisik. Ya toh? Lah kok lah mangke nak dugi ngrika sampean kari mboten? Ora, Yang, tetep ora.
Tetep aku budidaya sekira aku dhisik tekane ana ing Jodipati. Ah, ngeten lho, nek sing setunggal wau kula pun ngertos. Lho, pira wae? Nak tak petung jumlahe wonten sekawan. Mulane ngeten, Den. Dening Kanjeng Hyang Kresna dipayana ngendika nadening Ndara Bratasena gerah. Gerahe Ndara Bratasena kuwi nyonto. Sing diconto namung sampean kalih kula. Mulane dadi papat. Cethane ngeten mawon. Nak wis ana kembang sawit kang werna papat, wite siji kembange papat. Lah iki kembang wis oleh 3 kantun setunggal. Lah sapa? Lah saiki wonten ing Astina. Ya. Jengene Jayasena. Saiki dicekel ae. Wong ngono ya. Ya yang aku gem ya tak cekel ya. Iki sing jenenge Jayasena ya. Aku Jayasena. Lah karem jomplang apa kuwi dening Astina. Lah wong Astina kabeh wis tak kunjara. Lah karepem piye karepem? Kowe kok nganti dikekarepan jumplang kawibawan ana ing Astina. Ben Duryudana ben kapok. Ben ora nindai sak menang-menang. Wong ngono ta ya, pancen kaya ngono, ya. Aja kesuwen mesake ragamu. Ya. Saiki kowe bal nang Jodipati wis mbuh caram ya, ngono aku gelem. Wis pundi wala wis padhang yer. Ya. Iki engko sedelok meneh dene wong tuamu ya wis waras. Nek panjen wis waras padha karo juduling kembang sawit kang werna papat. Nggih kula namung nyumanggake walahan panjenengan ngono. Wis ayo nggih nang Jodipati ya nggih.
Dos pundi yang Sembar? Kula mung sak manut. Ya toh. Niki pun ajeng wonten ing Jodipati samangke namung ndederek dhateng Resa Paduka. Ngaten nggih. Kula namung nyumanggake. Sekira ndang teliwaras ya yang nggih. Monggo kula timbang wonten ing Jodipati, Gen. Marina samngapang yang aruna kabambarba sabdaning kukiloren mong anggarang satatar ing edong anung larapene panco apeng ayam lintang aku sumaya sinawung nalika semana wonten ing Jodipati dal dinten samangke grahe Bratasena anunggu dening Kang aran sedulur papat lima maujud sing kena diarani Kakang Kawah dening ari-ari Getelawan Puser. Para mila wedal dinten samangke gantos ingkang kawus gantos ingkang pinursita pinarak wonten ing Jodipati. Boten sanes anamung Sang Bratasena tenggogene klan garwane lawan Kang Putra Gatotkaca lawan Siantarja. Ing kono tinon Mandrawa pindha peksi kengantangan nalika semanten.
nalika semana wonten ing Jodipati sinten boten sanes anamung penenggak Pandhawa Sang Arya Bratasena nembe gerah. Gerahe Bratasena ewa ing pambudi awit isa manunggaling sedulur papat kang lima maujud dening gerah kacaba dulur papat. Mula Kanjeng Hyang Kresna dipayana ngandhakake yen tambane Werkudara nak ana kembang werna papat tunggal sakwit bingung dat ing Mardaya dal dinten Sambangke ngadhep kang putra Raden Antarja satring cangkar bumi Raden Gatotkaca satring peringgondan sami sumadya duh Kanjeng Rama kula aturi wungu Rama kula aturi wungu Rama. Yandeng ayandeng atloka kadi langit mangkang sulan ingkang samaneka alintang aku sumaya sinawung Kanjeng Rama kula aturi wungu. Kanjeng Rama kula aturi wungu. Aduh Kanjeng Rama yen kaya ngene iki terus piye kedadiane? Wah Prabu, kaki Prabu Gatotkaca iki. Sambange dos pundi wae, Nger?
antar jalan kaki Prabu Gatot Jawas ing marang Semelang. Dene wong tuamu bakal walaya temah ing jati. Awit wis bisa manunggal kang aran dulur papat lima maujud lambangke kembang werna papat tunggal sauwit duluk. Adot Kanjeng Rama dawuh Ndarja nggih. Sapa kabeh iki mau sing nang kene? Ora weruh. Sapa lho dlicang kakangku ya. Waras lega lilo atiku. Nyatane wong milik gegayuhan sing tanpa diwujud nyatane ora iso. Wong kowe kok milik roh marang swargamu, ya toh? Ya. Swarga kuwi adoh tanpa wewangenan nang cerak tanpa sinenggol iki jenenge swarga. Iya ya aku tarewangi ngono nyatane ora ana katon ora ana. Ya. Nganti dulurmu papat wal saka ragamu. Dadiane kaya ngono iki dadi aku iki kesasar anggonku golek syarat sarana. Kowe nalika jaman semono rak wis dijang lananane ning Dewa Rujana Segara Kidul ya. Lah bener. Nanging aku melanggar lah mbok ya ngono ngakoni. Ora sah kowe neko-neko, ya. Lah iki wong Astina kok kapake bondo kabeh. Tak kunjara awit sikira bincang perang Baratayuda Jaya Binangun ora dadi lho nek ora dadi kahanan donya malah ruwet. Kojrating Jawata yen perang Baratayuda Jaya Binangun kuwi kudu dadi yen ora dadi ya mesti ora gathuk. Ngono ya. Ya yen ngono aku manut, lan nek wis manut iki aku genti njaluk tulung wong Astina iki tokke saka ing pakunjaran. Ngono ya dadi kabeh ya. Alah iya kok iso aneh-aneh lho. Wong iki ya wis tak walik bareng kok geger iki gene cah. Ya. Wong Astina tokke saka pakunjaran ya didang aku njaluk pamit didang. Ayo kaki Prabu Ganaca.
Matur nuwun ya Ngger. Ya Durna guruku lah aja ngerti Ngger nek aku gurumu ndejeh. Dan panjang kono. Matur ya wis saiki bali. Dari ana ben prajurit tak resi ane aku ae.
Dimas nggih Kaka Prabu samangke sampun purna di. Yayi Gandasatmadaya kalanggana salahku kandak ngracut papananing ya kuwi sidulur papat lima maujud. Nah mula sadurunge mangsa kaladi kudu mikir marang para kadang Brata Pandhawa. Nggih Kaka Prabu kula matur sembah nuwun kanthi sanget. Lan kula sak rombongan Yai Prabu saupami wonten tuna dungkap sing boten nyocoki dening para bapak saha para ibu ana ing desa Mlingoh luwih-luwih Bapak Lurah lan sak keluarga sabubaring wayangan diparingana rejeki kang barokah diparingana ganggas waras rana halangan lir beda lir ing sandikala ngasta pusananing adil wonten ing dusun Mlingoh sakeluarga selaminipun boten enten lir beda lir ing sandikala dening sengkala katut barat katut angin tunjung barat nggih tunjung angin sak perangkate ayem tentrem boten enten lir beda lir ing sandikala lumantar ing bersih desa tegese sedekah bumi ingkang dipun tentokake sabubaring napa kemawon tanduran ya apik slamet ora ana halangan apa-apa semenuga rakyat kabeh ing desa Mlingoh kang ditejo tumama kang dipesti kudu dadi mula kang wektu iki dina kabeh-kabeh wis njaluk pangapura mula kula lan sak rombongan saupamiya sing boten nyocoki para bapak saha para ibu tiyang gesang teng alam donya niku panjang kathah kaluputan kekurangan menika panjang manusa ingkang lakoni mula saderenge kula matur wonten dalem kiyambak-kiyambak kula semanten ugi nyuwun pangapunten ingkang kathah bebasan napa ingkang tak sejo tumama tak pesti kudu dadi ing medal dinten samangke sampun purna badhe nyuwun pamit wonten dalemipun rombongan kula kiyambak-kiyambak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya lali